Piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udele bodong. Srene mustika tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, wah, jangan tregam tulisannya kacuk lah niku anak kula. Kacuke anak nomor pira? Mbarep, ning asline Waluya. Oh iya kacuk. Lah terus karo mbahe niku nek digudang lah kacuk Mbah, kacuk lah nganti gedhe parapane kacuk ngoten. Lah kok mburi omah niku Bu Prapti duwe anak wedok. Sinten Jenenge Seli parapane Menuk. Heeh. Wah, wingi dikabarke tabrakan kacuke Gareng nabrak Menuke Prapti. Kenalan nong iki lho karo Pak Gareng. Salamano, lek perlu foto mumpung panjenengan isih urip. Ayo. Kok ngoten to panjenengan ngendi?
kasih, matur nuwun. Ya. Yo saiki ana bintang tamune Mas Gareng Tralala men bantu awake dhewe ngregengake swasana. Ya. Tumpake prau layar, Nduk. Oke, siap. Yo. Alhamdulillah sehat nggih Mas nggih. Awet donga pangestu Bapak, kula pinaringan sehat walafiat jasmani rohani seger kewarasan boten kirang setunggal menapa Bapak. Alhamdulillah. Rawuh wonten mriki jam pinten? Wau jam 11 Bapak. Pripun perjalanannya lancar? Lancar. Syukur. Lancar wong kula sowan mriki sampun kaping 3 menika. Ngaten nggih? Injih. Alhamdulillah. Mila kan jenengan langsung dijob secara pribadi kalih Mbah Lurah niku. Kalih Mbah Lurah, pancen pun dadi ngendikane Mbah Lurah. Pripun? Bersih desa tahun ngarep mengke kula badhe disowanke mriki. Oh, ngaten. Saderenge Mbah Lurah telepon kula pun nagih janjine riyin ngoten. Wah, nggih. Men ora lali ya Mas ya. Ah, mboten nate enten laline kok Mbah Lurah niku kok. Leres. Nggih. Tur piyayi budaya lho. Leres. Kagungan gamelan niku 3 perangkat. 3 set perangkat 3 set. gamelan. Ora tau ditabuh. Ora tau ditabuh. Mbah Lurah mboten nate nabuh. Nggih. Ning sing nabuh masyarakate. Wah, wonten nggih. ing Sanggar Seni Purba Laras. Purba Laras. Nggih, Purba Laras. Nggih. Nadyan mekaten ning Mbah Lurah menika nggih seorang budayawan yang hebat. Wah, hebat. Banyak karya-karyanya kaya napa nika? Gemarang Kumandang barang niku karyanipun Ingkang ngripta Mbah Lurah. Nggih. Dados kula sampun niteni Mas Gareng. Nggih. Anggere enten pemimpin pejabat yang berbudaya pasti mampu membuat senang dan tentreme warga masyarakatipun niku saestu. Amin. Allahumma amin. Kados panjenengane Mbah Lurah. Nggih. Kejaba ya piyayi budaya ning nggih ngurip-urip budaya Pak Leres, leres. Liring urip-urip ki wis pokoke supayane budaya urip wani nanggap. Nah, wani tombok. Wani tombok. Nggih. Lir kula mastani wani nanggap niku wong tomboke karo urunane akeh tomboke dadi. Iya. Wani nanggap nggih. Nggih. Wis pokoke sehat selalu Mbah Lurah. Pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat awet momong masyarakat awet momong anak putu ditresnani sak pepadaning urip. Tansah pinaringan nyanding rezeki kang subur lan makmur kathah melimpah berkah barokah. Amin. Amin ugi sedaya warga masyarakat, Pak. Nggih, Dongake sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki Allahumma. Amin. Penontone Pak. Pripun? Kula malah dadi tersinggung ngeten niki. Kok tersinggung? Ten dhuwur mongko kula teng mriki teng ngesor. Terus? Jan kaya nonton kethek ten kebon binatang nika, Pak. Niku pintere panitia anggenipun nata lokasi lho Mas. Tribun, Pak. Nggih. Tribun alami lho Pak niki. Nggih. Nggih niki umpama tiket niku di dhewe-dheweke Pak ngeten niki. Tiket pripun Sing kelas VIP nggih Mbah Lurah sak rombongan niku. Niku umpama bayar tiket nggih 5 yuta. Wah, VIP. VIP. Nggih. Terus sing mriki niku VIP kelas 1. Bayare? Umpama tikete 2,5 juta. Nggih. Terus kae ngarep niki nggih 2,5 juta. Sing mriko kelas ekonomi, Pak. sing ado dhewe kae. Pe ora ketok belas, Pak nika, Pak. Nek sekek nggih anu papan panggonan sing jembar bawera katahe sing rawuh ndadosaken papan sing jembar niku kaya dene kebak ngoten Pak. Nggih muga-muga warga masyarakat wonten ing Gosong dusunipun Gosong ning hajatipun Desa Ndurenan. Nah, sedaya kemawon sak kiwa tengene pinaringan sehat rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sing penting warga masyarakat Ndurenan pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Nggih. Wah kula mriki saking transite tebih, Pak. Sami kula sak kanca kala wangi dadak. Bapak tindak mriki nitih napa? Mobilipun Pak Lurah. Niku sih mending, Pak. Lah pripun? Kula goncengke Pak Mudin. Pedan motor. Pit motor dugi mriko disurai penonton Mudine ngangkatke jenazahe jare Pak.
Ya ora to. Nek Pak Mudin niku tenan piyayine rono rene wah seksi ribet Pak niku Pak. Wah, tenan tanggung jawab menawi Pak Sumiran niku. Nggih. Pun entuk tumbe entuk tutup nek kalih Mbah Lurah niku pun saestu. Nggih. Luar biasa. Cih. Niki hajatipun warga masyarakat wonten ing Durenan. Muga-muga kasembadan kang sinedya. Cita-citane sedaya kabul, tegese jenenge bersih desa niku resik saka kabeh memala lan sukerta. Nggih. Karya ayom-ayem lan tentrem warga masyarakate tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Amin. Sing baku masyarakate kados Durenan mriki Pak niki kangge barometer tolok ukur desa-desa sanesipun. Warga masyarakate gelem guyub, gelem rukun, tepuk tangan atas kerukunan warga masyarakat wonten ing Durenan. Luar biasa. Menawi bab kerukunan warga masyarakat Durenan pun pancen diacungi jempol Mas Gareng. Pun berdiri sama tinggi, duduk sama rendah niku saestu nek warga Durenan niku guyub rukune delehke ana ngarep. Ngen kula niku kokon rukun kok angel rame-rame Pak. Lah nggonmu ora rukun ngene iki. Lah nggon kula iki pilihan RT man genting kok Pak. Kok iso nganti kaya ngono? Pilihan RT was-was tintrim kahanane yo. Wong gur pilihan RT wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel. Saka gawate lelakon. Aku malah bingung dhewe to, Reng. Sik to, nggenmu pilihan R. Nek mriki lak rukun, Pak. Heeh. Guyub rukun warga masyarakat ora nek sing regejekan. Betul. Nek nggen kula niku tintrim Pak mung pilihan RT mawon genting suasana. Wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel, Pak. Sik to, tak rasa-rasane omonganmu iki ya ora penak kuwi. Maksudnya dicekel-cekel piye? Menawi Bapak kirang pitados benjing menawi sampun dugi dalem jam 10 dalu Bapak tindak wonten Jawi pros pipis mboten sah dicekel mengke lak kocar kacir, Pak. Walah, tak kira lek dicekel aparat utawa hansip apa piye ngono ora. Mboten. Nggih. Tak golekne kanca. Ayo sadurunge Mbak Eka coba kaya apa Mbak Winong Nawangsih men berdiri luwih dhisik. Ayo. Winong. Nah, Winong. Engko ae ben ngadeg sik. Mboten. Jan. Kenalan nong iki lho karo Pak Gareng. Salamano, lek perlu foto mumpung panjenengan isih urip. Ayo. Kok ngoten to panjenengan ngendikan? Awake dhewe kabeh lek bakal yo nglakoni to. Nah, niku bener to. Bener. Nggih. Ora kudu sing tuwek sik Pak tur nek ngoten niku. Heeh. Tegese piye kuwi? Ibarate kambil bluluk niku iso jeglok sik dhewe. Oh iya. Nah, ning dongane wong niki kabeh pinaringan umur panjang, umur sing manfaat. Amin. Amin. Awet momong anak putu salaman sih. Nggih Pak De. Assalamualaikum. Nggih Pak De. Asmane? Nggih Pitepangan. Kula Winong. Oh nggih, kula Dion. Dion? Nggih. Iso Dion mung raine kaya. Kok Dion? Raine kaya sepur ngono, Pak. Dion. Dion apa? Nggih Ngadiono. Adiono. Kaya pemulasku celukane Boy, bae Boymin. Boymin, Pak. Boymin. Ayo. Daleme ngendi? Ayo. Sopirku ya ngono, ayo. Lah, sopir kula nggih Roy jenenge, Pak. Bae jenis apa? Pawiro. Lho, Pak, Pak Yoyo nggih Roy. Sopire nggih Roy sami, nggih. Ya Pawiro. Senes. Sopo? Roy Hadi. Oh, nek kuwi genah Roy kuwi asli. Pidalem pundi, Mbak Winong? Kula asli saking Tulungagung. Oh, Tulungagung. Oh. Nggone kono kae ya. Kono sing endi? Lah, SG. Yo. Napa niku? Niku napa niku? Anu, nggon jaranan. Tulungagung terkenal jaranan sih, Pak Ji. Mbuh. Lah yang mana tadi ya? Tulungagung terkenal jaranan Safitri Putra Turangga. Ini kan Tulungagung to Pak nika? Iya. Lah terkenal. Nggih, tapi jarane mboten ngeten-ngeten nih. Lah anu jarane loro. Tulungagung. Nggih. Tasih sekolah kuliah. Tasih. Alhamdulillah wonten pundi?
Universitas 11 Maret Surakarta. UNS. Nggih. Padha putrane jenengan ya ning UNS to. Nggih, mlebet nggih pun sekawan sasi niki, Pak. Alhamdulillah, semester baru berarti. Kanu mlebet kirim material. Nggih. Walah, tukang bangunan to, Pak. Kirim material, Pak. Anggen tregdam tulisannya kacuk. Lah niku anak kula. Kacuke anak nomor piro? Mbarep jeneng Waluya anak kula niku jenenge Nggih. asline Waluya. Oh iya kacuk. Lah terus karo mbahe niku nek digudang lah kacuk Mbah, kacuk lah nganti gedhe parapane kacuk ngoten. Oh, iya. Lah kok mburi omah niku Bu Prapti duwe anak wedok. Sinten jenenge? Jenenge Seli parapane Menuk. Heeh. Wah, wingi dikabarke tabrakan, kacuke gareng nabrak Menuke Prapti. Koclok ora iya. Parapan, Pak. Iya, parapan. Wah, piye kabare piye? Kacuke gareng nabrak Menuke Prapti. Lah kacuk piye? Kacuk ora apa-apa tapi Menuke suwek. Wong edan ora nggih. Prapti duwe anak wedok Menuk. Nggih. Kula duwe anak lanang kacuk ngoten lho, Nggih. Pak. Kuwi kacuk nomor 1. Nggih. Jare kabare sing nomor 2 kuwi nang penerbangan. Leres. Nggih. Adi Sumarmo, Pak, Boyolali. Dadi pilot. Ngulukke layangan, Pak. Aku tek seneng to nek karo Pak Yoyo. Tenan iso seneng aku tenan karo Pak Yoyo. Aku mbok melu Pak ora bayar ora apa-apa aku Pak. Aku tek seneng nek karo dalang iki tenan aku. Sing nomor 3 randang. Aku ngerti lah sing nomor 3 ning Dinas Perdagangan. Oh, nggih, leres nggih. PNS ya kayak ya. Makelar pit niku lho, Pak. Makelar pit. Nggih. Kok aja dipadakne kono to. Iya. Presiden ki nek biasanipun nun sewu Pak Yoyo. Siap. Kuliahipun lak wonten isi. Nggih. Namung Mbak Winong menika wonten UNS. Nggih. Kuwi jurusan apa? Kula jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Oh, pendidikan basa Jawa. Nggih. Berarti cita-citane sebenarnya arep dadi guru bahasa Jawa. Insyaallah. nggih. Amin. Nggih. Dadi basa Jawa pancen kudu di ngertekne kanggo para milenial. Bener. Wah, ana bahasa Indonesia, basa Jawa niku sakniki pun dadi siji angel, Pak. Kok dadi jangel pripun? Wong le pun maem sudah. Lah niku lak dadine dadi Geseh, Pak. Pak. Geseh ngoten lho, Pak. Mula perlu ditanamkan yang namanya bahasa Jawa. Nggih, Sing apik. Budaya kaya panjenengane Pak Lurah niku nggih gladi gula wentah basa Jawa wonten mriki, Pak. Nggih to? Nggih. Nggih. Upamane pripun niku? Ngajari basa anak-anak. Nggih. Ngoten gen sanggare wonten. Wonten nggih. Bahasa Jawa. Jos tenan. Sae mboten jos, sae. Ayo padha wae kuwi ora. Sae ngene, sampean berdua kanggo nyonto piyai kene sing guyub rukun dan penuh dengan romantis. Saiki nembango piyai loro bawa dhisik gandrungan. Nah, Kula bawa. nggih, gentenan karo Mbak Winong. Oke. Heeh. Inji. Nggih. Apa, Nduk? Derek. Duh wong manis. Ngono kae ya iso. Ayo. Ayo. Panjenengan plerak-plerak itu napa to? Nyat matane ngene kok mlerok piye to kowe iki. Ngono kurang kira culeken. Pancen wis kaya ngene kok. Ayo. Duh wong ayu pepujane ngati Lagi iki enek mbae gandrung putune ayo. Ora patut ya, Pak ya. Patut nggih. Nggih, jenengan ketuwek nih. Engko tak nomke, tak pajeki neh kok iso nom neh. Angger diwalekke dipajekne kok lak nom neh. Ayo kaya STNK ya. Bar dinomke. Nggih. Kaya madhep rene. Heeh. Di Roman malah ditinggal kukur-kukur kok, Pak. Enggak, Wis kira beda karo bojoku sing nang omah ngrar diambung malah angop ngoten niku. Dirangkul glegeken. Glegeken. lah kula lek madhem jenengan mlerok ngoten niku wedi ya kula. Ya nyawang sing ora nggon mlerok. Pundi? Ya golekno sing pepenak nyawang endi. Pengetan. Nano. Cakepane iki lho. Nggih. Kaya ngene. Kok kleru ya? Leres, Pak. Bener. Bener.
kaya ngene wong nandang asmara Winong Nggih. anggepen aku saumuranmu ya Nduk Radi susah, Mbah. pancen ya kowe mbayangke pacarmu apa mbayangke kanca pengrawit sing kira-kira mbok senengi sapa Gak iso. Lah, pacarku gak putih koyo ngono kuwi raine. lah pacarmu raine apa Bagus to. Gue apa ya dikandani toh? Bagus to. Oh, gak. endi raine Temrike. Sing dhuwur. Oh, iya. Lah kula ajeng bayangne Jenengan jenengan. nek ngeten kan keju, Pak. Mula ngeten kula bingung lho, raine endi kok dadi rai lok kula ngeten. Kene batuke. Pangku. Duh dewa. Tak pangku, Nduk. Kuat. Insyaallah tak usahake. Duh dewa. Gak yakin nih, Mbah. Gak yakin nih, Mbah. Tenang toh, bar tak laske kok. Jawata kong. Ya. Wah. Lho, toh, Dianggrang wae. Gak kuat to. Gak sah neko-neko lah wis tuwek koyo ngono iku. Gentenan anu aku sing mbok pangku. Yo. Duh dewa jawata kong walasana mring wa mami Oh, oper ganti awakmu ngimbangi no. nah ngono dadi wong lanang wedok iku kudu imbang Nah, iya. Angel sih. Rambutnya sampean wis putih koyo ngono iku, imbangnya karo aku piye? anu bar ning konser jambu mau Nduk nek kembang jambu Kegrokan. Iya. Tak upama genset ayo. Upama siranah kodha yen aku nah kodone kowe praune tanpa prau sasat sarah ing jelatri Ben ketok romantis terakhir bareng. oh nek terakhir bareng ya Pak Bareng. Oh, iya. Iya. Iya, terakhir kudu bareng ya Pak ya. Bareng. Bareng jejer ya waduh. Iya, Sing Pak. putri kaya Sri Huning, Nggih, nggih. sing kakung kaya serigala. Mboten napa-napa. Ora masalah. Penting kan entuk wong ayu, ora masalah. Timbangane ya. Pripun Pak? Patut mboten? Patut apik tenan. Kula ajeng ini ki lho Pak, ngeterne niki ajeng teng kebun binatang Solo Safari. Mulihne niki. Padake munyuk malah ora. Mboten lah ditangleti Pak Taslim teng pundi. Lah kok terus Kula ning teng Solo taman Safari. taman satwa apa? Taman Solo safari. nggih. Gak ngulihke aku ki aku ibaratnya apa? Mboten jenengan kan tirose kalau wingi. Petugas. Oh, petugase. Petugas. Tak ngoten kira lho. ketheke ngono. Petugase ya Pak ya? Petugas. Petugase wis sing bagian Joko Karcis ya Pak ya? Iya, bener. Bareng iki, bareng. Bareng, ayo. Iya bareng. Cik, rok lu. Nyi. Lha iki seniman barang iso. Sepiro nong? Nyidam. Nyidam. Oh, reng. Nyidam. Ayo bareng Cik, rok lu. Nyi. Iki piye ta iki? Lah ya pun pas to Pak. Nong, sepiro nong? Nyidam. Sip, reng. Nyidam. Ampun ngrameni kula ki eskar lho Pak. Oh, Eskar. sarjana karawitan. Sarjana karaoke Pak. Nyidam. Semonten to? Betul. Langke. Cik, rok lu. Nyi. Oh, Aku gak amang lho. mohon Menengahe semeru kowe lho iki mau. Mohon maaf Pak. Pak dipotong men Pak, dipotong men Karaoke Pak. pun mendem dhuwur ngeten iki Pak. Yo, padake. Cik, rok lu. Nyidam sari as moro
Ya nang bacutna langgame nyidam sari coba kaya apa cahayu. Yuk. Rampung bacutne mengko digarap jaranan. Oh iya, coba kaya apa? Yuk. Lali
Totalitas tenan ya, tenan kae. Aja kalah karo panitia, wong panitiane los kok. Ayo nggih. Mula ya senimane ya kudu los Mas Gareng ya. Los, Pak. Los perkara pecute nyampluki kancane ora masalah. Tak goleke kanca meneh. Nah, bintang malam hari ini sing dikersake karo Mbah Lurah lan ugi warga masyarakat, Mbak Eka uget-uget. Wah, iki luar biasa. Oh, ki mau toh. Oh, cilik dhewe dikek pinggir dhewe jan. Kaya mercon banting. Telah hadir pada malam hari ini Mbak Eka uget-uget luar biasa. Nggih, wilujeng dalu Biyung Mbak Yulimbo Bapak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Eka. Nggih, ingkang derek sowan wonten Gosong Durenan mriki ta? Nggih, apal punan daerah mriki. Lah nggih to pun disanjangi kalih panjenengan wau kok. Lah iya, nah jenengan iki umure saya tambah, ya dasaripun sarjana seni. Pangestunipun. Pun laris, pun kondang. Amin. Ning kok ya dedeke ora mundak-mundak lho ngumun aku. Dadi pintere tambah, umure tambah, ning dedeke sing ora tambah. Sing siji Minum obat di sing iso nambahke dedek. apa neh? Ayo iklan. Obat apa? Obat tinggi. Modar sinden kok obat tinggi. Nutrisi lho, maksudnya nutrisi pertumbuhan tulang kuwi lho. Tak kira obat tinggi sing ning kasur kae. Dudu, wah ayo Aku ya ngemplok ngono ya terus anu, hei kok iso? Hai iki apa? Hai iki restoran Jepang kok ya. Iya kuwi. Sing siji ngelokke koyok mercon banting. Sing siji diwasa tapi dure gak tang tambah-tambah. Loh, sakit hatiku. Aku ngelokke. Lenonge dilumahno. Terus omongane digenahno. Purwodadi kutane. Apa? Piye? Purwodadi. Oh, aku sing Lali jawab. aku sing dadi nyatane. Purwodadi kutane. Karo kaya aku lalen aku. Kok iso kemben roti-roti. Terus? Pancene mbiyen ya mbiyen saiki. Iya. Kok iso parikesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udele bodong. Sing ning Mustika Tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, wah janjan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa gue ngadus kok tuku sabun. Sing ngadus ki isuk sadurunge budal teng kampus. Oh iya, heeh. Ngono lho. Ora trimo. Ora aku ngenyek karo sampean iki tondo ya. Kok iso Ngenyek karo sampean iki tegese aku perhatian. tenane. Sinden-sinden anggere tak garapi, tak nyek berarti ada perhatian khusus untuk Dari sampean. bapak ki ada perhatian Dari bapak ya istimewa. Nggih. Nyatane bareng lho jumeneng ya Mas Nggih. Gareng. Ora perkara dedeke. Betul. Ning iki pancen auranya sangat luar biasa. Oke. Tenan. Sawangen iki lho, masyaallah, gelungane kaya ban truk iki lho sawangen. Kok rumasaku gek enek bener to. Wis ket mau tak trimo-trimokno lho. Mas yo kono gak kirim tak trimo-trimokno lho ya. Oh, kono ora kirim kok mbok trimo. Iya to, kok iso mau iki panjenengan ngertos apa ora to? Apa? Kok aku gak ndang dhuwur-dhuwur abet mbiyen teko saiki. Mergo apa kuwi? Kuwi jenenge ngono manusia yang mempunyai konsensus. Alon-alon. Manusia yang mempunyai Alon-alon. Ayo. Manusia yang mempunyai konsisten tinggi. Ngono lho. Konsisten Pak Yoyo. Lah rendah ora tinggi no. Ora. Tapi kan konsistenku selamanya. Ngono lho, konsisten. Dadi aku awet lahir teko besok kanane ya panggah ndek ngene iki. Jenenge konsisten. Oh iya. Ngerti konsisten, Pra? Konsisten. Iya ya, engko nek Pak Yoyo ora ngerti konsisten ya engko kon liyane ngono. Mangsaku kok anu tadi sing mriksani saka dhuwur mengisor ngono aku ya posisiku memang saya tambah ndek. Kaya ndelok sinden ning ngisor mbelik ngono kan. Nggih. Saya ndek. Oke lho, salam hormat sih karo Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggahe wonten. Wis kepanggih Mbah Lurah. Mosok nggih Mbah Lurah dereng ngertos. Lho, berarti wis. Dereng, lah ya dereng ngertos kula. Sing pundi Mbah Lurah? Ya coba golek ana, nek kowe pinter golek ana Mbah Lurah sing bertanggung jawab hidupmu untuk 3 hari ke depan iki ya Mbah Lurah iki. Lah nek iso selawase. Ora masalah kok anggere gelem nang kantor kelurahan derekke Mbah Lurah. Nyapa? Dadi apa? Nggih bantaran stempel. Sia-sia gareng itu. Paling ora Mbah Lurah ngene iki dadi souvenir ya, Mbah. Oh, anes tetep panjenengan to Pak Dem, jangan ditresnani karo Pak Lurah kok. Tenan kok, Dik.
Ngendi nek YouTube mesti Pak D gareng tralala. Loh, seksine iki. Campur sari Pak D gareng Iki lho, tralala. seksine. TikTok live TikTok gareng tralala Iki lho lho. seksine cah cilik iki. IG Memean ilang lho. Lho, Memean ilang sing nulungi goleki kecekel malinge kae gareng anakku dudu aku. Memang didhisik Anakku ngono. iso malingan ngoten niku apa. Panu ya sing jen karane kacuk niku lho, Pak. nyolongan to Lah, ora ngger dina jemuah ning masjid niku mesti mulih nggawa sandal, mulih nggawa sandal. Ya tak seneni no, Pak. Pripun lek Wong nyenengi? anake gareng kok mulih nggawa sandal. Sing tak butuhke kan sepatu, Pak. kleru anake iku Wah, ya wong jumahan ning masjid tok jere mangkat nggawa jepit mulih nggawa selop ya apa enek nek ra anakmu. Ijol. Kok ijol. sik saiki kehebatane Mbak Eka diketoke Napa-napa Kehebatan saged ngopo, multi Pak? talenta, Pak. niki. Menek rejeng, menek kambil. Apa? Lho multi placenta ngeten iki. Mbok kira sinden saka dawon. nggih Plasenta saora-orane ning YouTube lho. Sing apa-apa iso ki lho, Nduk, apa multi talenta. Alah ning jero kalen bener kodok. Kok Sing iso. iki iso iki ki lho, Nduk. Alah roll on. Roh on. Apa roll on bat kelek apa? ngawur All run. nggih All run. Nah, kuwi lho. Ngono lho. Tegese apa-apa iso lho. Oh, durungan Mbah Lurah sinden sing iso kaya kodok. Obat kelek ora enak blas. All run multi talenta ngono lho. Multi talenta lah. Kuwi lho. Oke. Omongan karo wong tuwek pekok yo ngene iki. Talenta. iki ya Nggih. sak donya tak kira ya iki tok dek iki ya seraginan iso jogete ya khusus nembang karo ngendang baut Baut. Kula Eka Mbah Baut. kowe iki Maksude tegese baute iso lho nyuk iso nyuk pinter ngono lho. Iya ya, Ruk. Lah nek pamane kula ngurmati dan sebagai bapak kula saurane kula munyuk njenengan ya. Bruk ya? Ora. Aku ngalih dudu Aja wargane ngaku. ya. Masa bruk ngomong bruk. tapi Mas Gareng dibantu kali kendangipun Pripun to, pripun? Kula Kendang, Pak. yo no Nggih. ndang napa niki? Kendang Jawa aja jaipong iki begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Oh iya, aku ngendang jaipong malah suwek. nggih Jarike ta? Iya, jarike. Iya. Ngono kudu nek ngendang jaipong iki paling ora kudu. Wah, jan kaya arek imunisasi putu aku kene iki. Sik tarek nanti. Tuh kene lho. Lah kendange gorene kok. Oh, kene kene ta. Oh iya. Didol Pak niki. hah didol denggelmu kuwi ngawet e arep taboeka iki lho Harus ditabur. dadi mumpung sowan ana ing Ndurenan Nggih. untuk menghibur warga masyarakat khususnya panitia gitu mbok kesel panitia Panitia. lingkupan mabit Nggih. sampean hibur dengan sampean ngendang Ngaten. ayo Ayo tangane po enek uget-uget ya Pak Dio. Jenengmu ki lho Kak Uget-uget. Iya. Desane kok ngendi, Nduk? Aku saka Sragen Pak De. Sragene? Sukodono. Sukodonone? Terus Baliarjo. Baliarjone? Jumbleng. Jumbleng. Oh, lah mula nek uget-ugete. Kon jumbleng. Lah ngomong jumbleng nggon telek. Ora. Wah, telek nggon kuwi beda karo nggonmu. Telek ya padha kok. Wah, ra iso. Telek nek ndi ya padha kok. Ma telek mambu, identik dengan tidak enak. Lho lah terus Lah telek-telek apa sing ora mambu? kabeh telek mambu. Enek. Telek apa sing ora mambu? Telek dipoto. lampine bener lho Reng mosok kowe kalah Reng Lah iki jeneng telek dipoto ya ora mambu, Pak, Bang. Lah nggih. Kabeh telek ya mesti mambu. Iki apa? Pun, kono wis rung miki. Pun. Dicoba. Nggih. Pak Lurah nyon ijen kula ngendang. nggih buka kendang ya Nggih. oke ya coba kaya apa senggaki dhewe kendangi dhewe ditembangi dhewe ayo Adalah wong dina iki bete ya. bete ya apa Bekerja terus. bintang tamu nah. Lah bintang tamu lho ropel-ropel akeh heram senggak, sing nyanyi ngendang. Sesuk kon menek kambil. wis to lakonono kanthi Gak ikhlas pusing to, Dedek. Didik sapa Didik. Didik Mimin Dedek uget-uget. ayo yo Kak yo ayo Nggih. yang terakhir podang kuning yo alron Mbak Eka uget-uget Nggih. dados Kula nuwun. enggak enggak Nyokek, Pak. Yo nyokek yo. yo Yo. oh Segai. Sekop-sekop. Sesak mlebu
sak mlebu sedeng. Disekop-sekop, sekop-sekop. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awas nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan tak rindik saka katuwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Kae tak suwon mbok aja ngeceh. Podang kuning gawe uget-uget. Leret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga takon uget-uget. Ora bakal adik lagi wang liyan. Yen si podang andutut ati kepanen. Nora mendok atiku lalian kandadra. Ayo sranani kapulus bondo. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Sekop-sekop sesak mlebu sekop sedeng. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek woyo-woyo. Cakepane piye? Esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan tak rindik saka katuwan. Sarwi ngoceh elok kae tak suwon mbok aja ngeceh. Centang kuning pikirmu komeng semat kok tangan yuk. Sleret ireng lah koyo pramuka. Nanise nah ngono. Ibu bunga yen kakon nyanding sirane. Sing mandek sik yo. Ki nek mandek piye carane? Mangga-mangga Pak Lurah. Tindak mriki